kang dadi ayem ning ati. Sawise jeneng sira kabeh wis padha manunggal nyawiji marang aku. Nanging ati saya mongkok apa maneh jeneng sira kabeh dadi parampara kang duweni gedhene pangaribo tumrap kula namung boten amung damel mongkok manah kemawon nanging mugi saged nentremaken manah jalaran rumaos wimbo pangayoman kakang mas gemblak malah kang lanjut para rewondo Pantes nantes hakim Katen teman Ujuku Sampun kalaku angin patuku Paling pangal bulur patu Jelkasu nyatani pun Lomli pamung titah Ingkan tasik tebit Saking kasampunan Tasik Senopati aku lakulun teling pojo ngalung pojo Lanjut Apa ya bobo timbang kelawan poro prajurit rewon Dering sakit Kulo dering sakit master akan Dering dipun wite kemawon Kawan tenanipun Wantos akan Sopo wektu dina iki Senopati kang mijil saka Ngalengka diraja muni menawi to saking panjenengan bawa kula ingkang madhep Senopati aja Ngalengka diraja boten sanes kakang kok sarwa tumapa kula Senopati saktiyane wanita Gineo sak jejering wanita kang kudu tanding kalawan para rewanda
ning manungsa. Kusumo Dewi. Lajeng kangge menapa? Menungsa kadang ngampahi perang Kusumo Dewi. Kanggo ngaret sejatine bebener. Thank you.
Raden. Ingkang saged anandhingi amung paduka pribadi Raden. Kanthi cara menapa Raden? Pangapesanipun Kang Mbok Sarwa Kenaka menika mapan wonten ing Kemben Wilis saha Kenaka ingkang mawa wisa Raden. Sendika ngestaken ta Raden.